Tak bikinin resep sambal menu simpel, kayak mangan di rumah agak ribet. Mantap. Bawang hijau, rawit putih, bawang merah, tomat hijau, terasi, kaldu jamur, gula, kencur. Few moments later. Tak bikinin resep sambal menu simpel, kayak mangan di oma agak ribet. Mantap. Udah sih irung-irung kucing yang merumur toko kabir ini. Ayo apa mana, mampu. Enggak, juga suka. Juga suka, enggak. Kucing. Bismillahirrahmanirrahim. No, we mangan kono sing nganteng. Nah, buka yayasan ae aku mari ngono iki. Wah, mari mangan gak ono rokok ta iki cangkemku kelet iki lho. Walah rokok ae lho. Kon rokok iki ya? Rokok opo iki? Iki rokok kretek andalan ku iki lho. Iki lho jenenge Surya Nusantara, Bro. Sing gara aku seneng ambek rokok iki bungkusnya unik banget to, Bro. Bungkusnya rokok iki luwe tebel dan luwe keren lho iki lho. Ono ukir-ukiran iki lho. Dadi koyo ukiran kayu kena srengenge lho, Bro. Iki lho. Tak buka no ben kon ngerti nikmati rokok Surya Nusantara iki. Cuman wah lucu nih tenggorokan padahal rokok kretek iki. Lah kok ngene bro, rokok Surya Nusantara iki pilihan sing tepat dan gak usah diragono maneh. Iki rokok dengan pilihan bahan terbaik lho. Ayo, ci lho dulu. Dan sumpah, rasane kok rasane jaman biyen iku lho. Wah, nostalgia ta iki ceritane. Kon rek kudu nyoba rokok kretek rekomendasiku. Kebacut kon nek gak ero rasane rokok kretek Surya Nusantara iki.